ayo kanca kae barongane yen disawang kok nyenengake boyo ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk asale saka telo foto-foto iku tambane apa gethuk asale saka telo yen bathuk atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mengko aku gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan kanca kabeh do kegocekan kae barongane sawah kok nyenengake kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka telo foto-foto iku tambane apa ala gedho asale saka telo yen ra betho atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mengko aku gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan kanca kabeh do kegocekan kae barongane yen disawah kok nyenengake kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk asale saka telo foto-foto iku tambane apa gethuk asale saka telo etra bedhok atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono ala kadung janji mas mengko aku gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan kabeh do kegocekan kae rembulane yen disawang kok nyenengake kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka telo moto ngantuk
saka tela yen ora padha atine rada gelo aja ngono Mas aja ngono kadung janji Mas aku mangko gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan kanca kabeh ayo padha gojekan kae-kae rembulane yen disawang kok nyenengake kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore gedha asale saka tela mata-mata iku tambane apa gedha asale saka tela yen ora padha atine rada gelo aja ngono Mas aja ngono kadung janji Mas aku mangko gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan kanca kabeh ayo padha
kae rembulane sing disambang kok nyenengake kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore pancen nyata ana tlatah agama Islam iku pancen luwih utama kawitane sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga anggone nyebar seni wawayangan susah kaya akeh bahkan manuka ujian nyatane wali songo kasembatan banjur ditake rukun Islam ing wawayangan sahadat loro digambarke buta dewa yuk kasih goyang biar mantap masih bersama Margorgon kang bisa ngrampungi perkara caca agama nalika lagi perang tempur Bratayuda sahadat loro digambarke buta dewa salat kang kuat digambarke berkudara kang bisa ngrampungi perkara caca agama nalika lagi perang tempur Bratayuda kaya sakat dinam Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane poso lingkunasane munggah hati lamun puasa Angga Wijaya dadi raja ing Astina pancen nyata ana tata Jawa agama Islam iku pancen luwih utama kawitane sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wawayangan susah payah akeh bebanan uga ujian ning nyatane wali songo kasembatan kanjeng retake rukun Islam ing wawayangan sahadat loro digambarke yuk masih bersama Margorgon bisa rampungi perkara caca agama nalika lagi perang tempur Bratayuda sahadat loro digambarke buta dewa salat kang kuat digambarke werkudara kang bisa rampungi perkara caca agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayar zakat Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarake poso ikhlasane hati lamun puasa Angga Wijaya dadi raja ing Astina pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama kawitane sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahe Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wawayangan yo pasti Mbok
susah payah akeh bebanan uga ujian jalani wali sangka kesempatan banjur ditake rukun Islam ing wewayangan sahadat loro det gambarke buta dewa salat kang kuat det gambarke werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacat agama nalika lagi perang tempur Bratayuda marga rukun slek goro goro wis Yuk teropate Mas Budi. ha